Mbak Dewi. Aku kadang celuk. Iki mah dari koki cangkem kan tak undekke ngono. Nyelik jati. Anu karo Mbak Susi disurung-surung. Piye? Nanuke lho delok cengkir. Apa to ki aku yo ngono. Kuwi lho sing kang ketipun lho. Kita. Sing kendang gitu. Oh, Mbak Susi jokrok-jokrok. Ayo sampean iki diutus mirsani barang anyar kok. Lah nggih, aku yo kan delok sik, aku yo ngene sik tak deloki barange. Wah. Masuk ora Segini ana yo segini. Male ilat. Nah, ilat balik kok. Ojo ngomong aku gak aku wis ilat kok. Lah kok aku mau di pas nyanyi bareng kalau sing ketipung lho. Kok kok samping ketok ganteng aku mbone kok ngarep aku yo ngono kok. Terus anu tak omongi pram ngono Susi ku lho aku lho kok gak aku. Padahal ki masih sing. Oh, kok ngarep yo lumayan mancung. Mas Cengkir. Salam kenal Mas Cengkir ya. Ayo jalan nyanyi bareng ayo pusing. Jane nek sedulure, Mbak. Sinten? Apa moto Mas Cengkir ki jek repot nek sedulure. Oh, enten sing wakil. Heeh. Sinten? Kulone iki Gotang ning ndi to gotang? Cah gotang nang ndi? Pomone nek Mas Cengkir ki gedang ijo, tegan ijo. ora Sing sandinge wis klopo. apa kuwi? Jare wakile Mas. Sing adi sing arepe. Asline ganteng, mek kurang telaten lek nyawang. Lho saya disuwi saya disawang saya ora karep. Bisa krungu suarane gitu tak parut. Ora lho kan iki bodote. Lah iki wong telu kuwi arepe kur mau piye? Nggih, Ngor kita grup. Kita nyanyi bersama. Ken. Cengker. Ya, nuli ora kuat irungmu. Aku gede Pak Jumblang aku tak budali dosa gak eman-eman. Alah cangkem. Aku nek ngomong fakta ngene iki kok isin ta. Sus kene lho tengah iki kok. Iya. Aku mana kok pekewo ora kowe. Tak budali iki. Ora kok yo men sesuk kita ketemu. Sungkan. Mumpung emeh. Kok eman tapi. Ono jarene wis madhep mulon. Loh, madhep mulon mah mate Cengkir. Angge ngopo tobat. Anu lagune sing kalem-kalem gak mau bubreng-bubreng yo Mbak Susi. Tidak bagus untuk kesehatan telinga. Apa lagune saiki? Sing kalem-kalem. Telingane yo kita wong iki gludung audio ya. Bubreng-bubreng yo telingaku jebol. Kancane kok Mas Sanding ngene. Lagune Gus Dur ya Mas. Tambah nemen. Yo tutup. Nanti mirengkan Pak Dalang ya. Gus Dur ben kita anu rada kalem atine kalem. Asline lar kresine guyu bantet. Lah atimu sareh iki perkara ngangge Cengkir kowe wis ngepas. Arep nganggene Cengkir jalan. Basa madhep man kok sampenya wis nyandem basa madhep. Iya. Ya tenang. Wah. Lah kowe kuwi gelem ngragati sithik to? Ngerti? Pripun? Kuwi mbok tukokne kacamata ireng. Mbok kon gawe kacamata wah jan kaya tukang las. Penggemare Kurniawan Megi. Ya Allah. Sesuk dikono kacamata sing rada gedhe. Oh, ngeten. Ireng ngono. Iya. Panjang nang ngarepan. Tukang las nih kok. Meneng ae meneng nek kakak lagi PT meneng. Nggih, Kak. Aku tadi Monggo Kurniawan. ya. Para penggemar Kurniawan terus diam-diam ya. Oke. Bang iso. Wah, full sing delok 89.000 sing 70 Iya. itu andem tidak putok. Nek ngene kan ayem kek mang dublek. Tambah nemen. Sing iki mau. Tahun soleh. Wis marem. Aku sing Cengkir ngene iki mau lho wis marem. Sik to. Dan terus sing telu iki nasibe piye? Oh iya, nah berarti Pak Isokor dhewe. oh iya ayo ini Kancamu lho piye nasibe telu? tak sergi Mbak Nene api Ayo. yuk
Sama-sama. Adik-adik yang cantik, kamu belajar sama kakak-kakak ya. Ya, lagunya apa Pak Dara? Manut. Pompong sing delok jek oke. Pompong sing delok jek oke. Nah, ditawarkan kepada para penonton. Napa? Penontonnya nyuwun napa? Tombo kangen. Tombo kangen ayang-ayang mau wis tombo kangen lho dibal. Ayang-ayang yo kowe. Ya ini ya bener tombo kangen. Letung ya. Enggak, apa? Nggih. Ayang-ayang nggih. Tenang lho ya. Ya oke, sesuk tanggapne. Oke. Ora apa-apa wis ora apa-apa sing nyeneni sapa mangan. Ora sing ngene. Oh, sesuk pindah nyanyi ya men kuwi lagune kuwi nek. Aku ning kene mek nyawang wis tok lho. Sopo? Sampun Mas. Sergi. Saya pengumuman. Bagi sepeda motor yang tasih dipun titipake nggih, monggo dipun lebetaken mau dipun bedamu mau. Mau dipun mau. Monggo. Babraske suarane Jeng Afia Misa. Iya. Afia Misa. Ujung Misa. Oh. Dene Ali kan dudu jeneng kok Afia Misa ngono. Misa wayang salat kok yo. Sugeng anjing Mbak Abi. Saiki wis tambah ya. Iya. Kayane rambutnya barang dipindah ya. Oh, yang guyo banyak kemajuan kok, Mbak. Suasana baru. Iya, harus begitu. Niki memperingati kelulusan, akhirnya ganti suasana. Sampeyan. Nggih. Wis lulus. Alhamdulillah. Sarjana nih aku. Nggih. Sarjana apa? Manajemen. Manajemen koperasi. Oh, koperasi lah. Iya. Sudah melakukan pengelamaran tak belum? Lamar kerja. Iya. Dereng. Oh, iya. Udah dinikmati saja. Anjir. Iya. Yang penting kan sudah dilamar. Dilamar apa? Anu ada yang melamar mau bekerja di tempat Anda. Jopo sekarang. Lho lah kerja iki apa kudu ngono kae? Kerja liyane ya oleh. Apa? Umpamane ngeterke sampean tanggapan. Ya ta? Wis enek nih. Wis enek. Ngelamar liyane lah ya. Napa? Umpamane ngelamar dadi penjaga hatimu. Wis enek iya an. Lah iya sing nglamar kuwi tak kandhake. Uju aku, mbahmu. Lah tak kira menawarkan diri. Ora. Aku iki nggambarke nglamar pamane sak umurku ngono ya, Bi. Nggih. Nah, wis tenan. Mbok nanti moncrot tak kelakon. Satu saja. Enggak kok ae iki. Pripun? Satu saja. Yo karepe iki yo tak. Namun Bangkok itu. Berasa dibahas. Pripun? Berdiri kah? Oh iya no, biar lancar peredarannya. Di samping itu biar saya sedikit melihat wajah. Nah jenengan mboten berdiri? Oh sudah. Biar lancar peredarannya. Sudah dari tadi. Orang berdiri berdiri. Jangan. Ambi. Ibumu sehat dulu? Alhamdulillah. Dengannya kayak panen mujair toh? Napa? Kayak panen niku. Paten niku. Oh paten. Kan paten. Nah iya no. Carane kan bestine ibu napa? Carane ngono kuwi. Mbok esek diapi. Sese anake di Blinten. Nah sini ngomongi senenge harus buku. Iya. Anake sese dipen. Alasan Pak. Mangga? Ya. Angel. Iki lho berarti.